Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wonten pangasanipun sedaya jamaah Bapak Ibu dalam sedaya para kang hormati. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kita limpahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tasih kepada nikmat sehingga warga sareng-sareng makapal wonten ing mriku majelis sareng-sareng ibadah salat tarawih dalam ngaos sareng-sareng kanthi boten mangke nyalaken setunggalipun punapa sholawat salamipun Allah mugi pados dumateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi setunggalipun pengajeng-ajeng mugi-mugi kita sedaya kagolong umat ingkang salsapahatipun langkung-langkung bijak wonten ing yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, saderengipun kita terasaken maos wonten ing dalem menika, monggo kita buka sareng-sareng kanthi wawasan kita. Mugi-mugi kanthi wasilah kitab samangke warga dadosaken kita sedaya pasang kanthi rahmat lan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Lidullah mardotillah wa syafaati Rasulillah wal ijabatul mas'ul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun surutus sholati samaniyatun. Wonten ing mriki kawula badhe nerangaken masalah babagan salat. Ingkang sepindhah pasal nerangaken syaratipun salat. Syarat punika setunggalipun perkawis ingkang dipun lampahi saderengipun nglampahi ibadah. Nalika wonten ing salat nggih berarti sadurunge nglakoni salat kita kedah nglakoni syarat-syarat itu. Nalika wonten ing wudu nggih sadurunge nglakoni wudu. Nah, wonten ing mriki ingkang kawula terangaken masalah babagan salat. Syaratipun salat punika sedaya wonten 8. Taharatul hadasaini wa taharatul anil najasati bisawmi wal badani wal makani wa sitrul awwal. Ingkang nomor sepisan inggih menika suci saking hadas kalih sami ugi hadas alit utawa hadas ageng. Beratos saderengipun kita nglampahi salat niku kudu suci dhisik saking hadas cilik lan hadas gedhe. Boten anggadhahi tanggungan hadas, mbuh niku hadas alit, hadas ingkang majibaken wudu utawa hadas ageng, hadas sing majibaken adus. Wonten ing bab lintu ugi dipun terangaken wong sing duweni hadas, mbuh niku hadas cilik utawa hadas gedhe, niku diharam ing nglakoni salat. Mila saderengipun salat niku kita kedah kasarane niku nggih kedah sepi saka hadas alit utawa hadas. Nah, umpamane nang tengah-tengah salat wis maca tahiyat akhir wis rampung, gari ngenteni salam tok, gari assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kok ujug-ujug ngentut, dan niku secara otomatis salate langsung niku nek sadurunge salam sing pertama mboten kenging kok diteruske wah iki nanggung nggih. Wong garis salam kok ngentut tak terusne wae. Niku mboten bisa. Enten nalika wis salam sing pertama kok ngentut
Senajan toh ora salam sing nomor loro niku wis salate tetep sah. Keranten sing dados rukunipun salat niku wis salam sing pertama. Salam cara sing minggu sing enam. Ingkang nomor kalih sandangan badan saha panggonanipun salat kedah suci saking najis. Beratos saderengipun nglakoni salat niku nggih kedah sesuci rumiyin. Keranten suci niku nggih saged dihukumi wajib niku nggih saged. Keranten ibadah tanpa sesuci niku nggih saged mawon ora sah. Salat nek tanpa ana sesuci niku nggih boten sah. Mila tergantung sesucine niku. Nek sesucine niku sesuci niku nggih bener ing dalem nucekaken ing dalem awake utawa nucekaken ing dalem sandangan sing arep dienggo kanggo nglakoni salat niku nggih waket mawon iso ngesahke marang salat. Dados sesuci niku nggih boten namung wudhuke mawon niku boten. Sesuci niku nggih wonten kalane nucekake sandangan-sandangan sing bakal arep dienggo nglakoni salat. Wis wudune bener ning sandangane sing dienggo kok ora suci niku nggih salate mboten sah. Mila cara kiyambang, cara masoi utawa nyuci pakaian niku nggih kedah ngatos-atos, kedah dipun beratosaken. Langkung-langkung nalika sandangan kala wau kok gopak najis, gopak rereget niku nggih kedah ling ngumbahi niku nggih kedah sempurna. Pripun carane najis mau iso ilang utawa malih nalika arep wudu niku nggih dipun sunahaken ngosoki ning anggotanipun wudu. Kersane napa? Ken supayane ora ana rereget-rereget nang anggota badan, bahkan ora ana najis nang anggota badan sadurunge wudu. Niku kan wonten nenggon bab sak wudu niku saderengipun wudu dipun sunahaken ngosokan rumiyin, ngosoki dhateng anggotanipun wudu. Ken supayane ilang rereget-reregetipun. Kadang nek wudu niku lah namung sing dikumbah niku anggota wudu niki mawon. Ning teng anggota lintu kita cara baris ke sawah ana rereget-reregete bahkan ana najise kok usut teko wudu kemawon ora ngresiki anggotane sik niku lak nek najise ora diilangi riyen teko dienggo salat nganggo najis kan berarti salate mboten sah. Mila hukum sesuci niku nggih waket dipun ngendikaken bilih sesuci niku iso wajib. Keranten iso mangke waket dadosaken sahipun ibadah niku nggih tergantung oleh kita sesu. Ingkang nomor 3 wasitrul aurat kedah nutupi aurat. Lah aurat niku napa? Aurat niku perkawis ingkang wajib dipun tutup. Aurate wong lanang karo wong wedok niku benten. Aurat niku macam-macamnya aurat nek mriki wonten sekawan. Ananging kawula dipun aturaken wonten kalih wonten ing masalah babagan salat. Aurate wong lanang niku antarane wudel karo dengkul sak pemungkah, wudel sak pemidun niku aurate wong lanang. Cara wong lanang salat kok sementing wudel pemidun, dengkul sak pemungkah wis ketutupan niku pun sah salatipun. Ananging kan boten prayogi. Kita sowan wonten arsanipun Gusti Allah niku nggih saged-sagedipun nganggo pakaian sing rapi, sing sopan lan ngoten nggih. Dan niku nek aurate wong lanang, wudel pemidun, dengkul sak pemungkah. Sing penting aurate ketutupan pun ngoten. Ananging aurate wong wadon niku sedaya badan kejaba rai karo epek-epek rai niku nggih mesti wonten pelanggaranipun, wonten batas-batasanipun, mulai cara thukulipun rambut ngeten
ngantos dumugi nggon sentilan kuping niki ngantos dumugi pokipun janggut. Nek epek-epek selagi dipun templekaken ngeten niki kok boten ketinggal niku diarani epek-epek. Berarti sak lintunipun kekalih niku kok nganti kebuka. Contohnya umpamane tiyang stri pas sujud delalah telapak sikile kebuka. Nek pas sujude niku mboten ora krasa ning mburine niku kadang sok sumerep. Niku nggih delalah telapak sikil kebuka. Niku nggih fatal. Keranten telapak sikil niku mboten termasuk sing diolehke dibuka nalika sholat. Contoh malih nalika beto rukuh sing tugelan pas takbiratul ihram ngangkat tangan kalih ngeten kok delalah gulune niku kok kebuka. Niku nggih saged mawon to nggih. Ngoten. Niku nggih saged batal salatipun. Utawa pas nalika gerakan napa kemawon kok sak lintunipun epek-epek kalih rai. Niku nggih waket batal kedadan salat. Utawa nalika tiyang jalan delalah sing dienggo niku sarunge bolong. Bolonge niku nggih mboten amba. Ngoten. Delalah bolonge iki nanggon antarane dengkul sak punggang. Ya bolonge sekirane beras utawa jagung iso mlebu nang bolongane mau, sekirane kulit wernane kulit mau kok ketok niku nggih batal salat. Keranten aurate niku kebuka. Senajan namung bolongan cilik wonten sing ngendikake nek sekirane jagung niku kok iso mlebu nang bolongan mau niku nganti kulite werna kulit mau kok ketok niku nggih termasuk kebuka aurat. Niku ingkang nomor 3. Sing nomor sekawanipun kedah madhep kiblat. Nek kiblate awake dhewe sementing madhep kulon. Keranten kiyambak niku cara manggone niku nggih sak wetane Ka'bah. Nek ting kitab napa kemawon diterangke mboten kok madhep mulon niku mboten ning istiqbalul kiblat amrih madhep kiblat. Nggih tergantung tiyange niku manggon sak sebelah pundi. Nek sak lor Ka'bah ya berarti madhep kidul, nek sak wetan Ka'bah ya berarti madhep mulon. Dadi teng kitab napa kemawon niku mboten diterangake kok amrih madhep mulon niku mboten. Ning diterangake amrih istiqbalul kiblat amrih madhep kiblat. Ranten nek cara wong sing manggon sak kulon Ka'bah kan otomatis berarti madhep ngetan, ngoten nggih. Ingkang nomor gangsal. Sampun manjing wekdalipun salat. Ki salat niku nggih anggadhahi wekdal piyambak-piyambak. Wekdal zuhur wektune niki tekan jam niki. Nek sak niki niku gampil oleh niteni wektu sampun wonten jam bahkan ting pundi-pundi nggih sampun kita mireng andang. Wis jam 12 kowe wis andang berarti mancing wektune dhuwur. Jam 3 wis asar berarti mancinge wektu asar. Nek jaman rumiyin niku dereng enten jam. Lah carane niteni nek jaman biyen niku pripun? Nggih beto srengenge ngoten niku. Nek srengenge wis lingsir berarti iki wis mancing wektune salat zuhur. Nek srengenge wis surup berarti wis mancing wektune maghrib. Nek saniki pun gampil. Wis wonten jam, bahkan teng HP mawon pun diseteli alarm manjing wektu dhuwur, manjing wektu asar. Terus kabeh salat niku anggadhahi wekdal piyambak-piyambak. Bahkan salat sunah pun nggih wonten wekdalipun piyambak-piyambak. Kados salat duha. Salat duha niku nggih anggadhahi wekdal piyambak. Nalika srengenge wis sak dedeg sak pengawe ngantos dumugi lingsiripun srengenge. Salat tarawih nggih nalika sak sampunipun salat isya wonten sasi Ramadan. Jenengan kok arep salat tarawih kok tak bar maghrib mawon wong awake saya ya mboten kenging salat tarawih kok bar maghrib niku nggih mboten kenging. Tak salat tahajud mumpung isih gase ning durung turu se ya mboten kenging. Wong salat tahajud niku syaraté kudu tilem rumiyin senajan sak liyotan. Terus salat niku nggih anggadhahi wekdal piyambak.
Ingkang nomor 6, mangertosi bilih salat mafruḍah, salat fardu punika hukumipun wajib. Piyambak sampun mangertos bilih salat kang salebet niku hukume fardu, hukume wajib. Berarti nek pun ngertos hukum wajib niku nggih boten kenging dipun tinggalaken dalam tingkah napa kemawon, pas uripe seneng, pas susah, napa pas gerah, pas napa kemawon niku nggih tetep wajib nglakoni salat. Lah kewajiban ngoten niku nggih ningali cara kondisine awak. Nek kiyambak kok delalah ngadeg ora kuat ya kena salat kanggo lungguh wae ora kuat ya saged salat karo turun ni. Sing penting pripun carane kedah nglampahi salat. Nek wis turun miring ora kena ya nganggo bisa. Nek wis ngopo-ngopo ora iso ya nembe dipun salat. Wong gek wis ora iso ngopo-ngopo mawon isih dipun salat. Keranten salat niku nggih niku hukume fardu utawa wajib. Ingkang nomor 7, sedaya fardunipun salat punika boten dipenging dipun tekotaken sunah. Rukunipun salat utawa fardunipun salat niku sedaya wonten 17. Wonten sing ngandhake 17, wonten sing ngandhake nggih 13. Nek teng kitab Safinah niku nggih wonten 17. Nah, dados rukun sedaya rukun kala wau niku boten kenging dipun tekotaken sunah. Contonipun tumakninah. Tumakninah niku anteng sedhela sekiranipun maca subhanallah. Atas rukun sing ana tumakninah niku kados sujud, i'tidal, ruku lan lungguh antarané sujud loro. Niku wajib tumakninah. Anteng sekirane maca subhanallah. Mila nalika ruku utawa sujud kok namung jenglah-jenglit, ora ana antenge babar blas, ora ana tumakninahe, niku nggih berarti ninggalke rukun sing bangsa sing arane tumakninah. Berarti nek wis salat kok ninggalke rukun niku lak berarti salate ora sah. Mila sedaya rukun kala wau ora kena dipun tinggal, dipun tekotaken sunah. Nek sunah niku lak dilakoni ya oleh ganjaran, nek ora dilakoni ya ora dosa, ya ora entuk apa-apa. Ingkang terakhir, ingkang nomor 8, nebihi dhateng sedaya perkawis ingkang batalaken salat. Kudu ngedoi kabeh sing batalaken salat. Perkara sing batalaken salat sedaya niku wonten 12 kathah. Kados ubah-ubah ping 3 saklintunipun ubahipun gerakan salat utawa mangan senajan lali dan senajan tau umpamane selilit-selilit nanggon sela-selane untu mau bar buka mbek iwak, wah kok enak man belalah ana selilite keri nang sela-selane untu, iki nek tak lepehe kok eman-eman iwak-iwak larang, wah teko dilek mawon. Niku mboten kenging, senajan namung selilit kok dilek niku nggih nalika wonten ing wekdal salat niku nggih saged batalke salat. Dan keranten niku nggih termasuk perkara sing batalke salat utawa ubah-ubah kaping 3 kanthi saklintunipun ubahipun utawa gerakanipun salat. Mila sedaya perkara sing batalke salat niku kedah dipun tebi. Para rawuh ingkang kula hormati, menika syaratipun salat. Terus saderengipun nglakoni salat ya berarti kudu nglakoni syarat-syaratipun salat. Keranten salat menika hukumipun wajib tur ya penting sangat, di samping penting ya hukumipun wajib. Mila kita kedah merdi-merdi usaha pripun carane salatipun kiyambak niku bagus, pripun carane salatipun kiyambak niku sae. Keranten kita nggih boten ngertos Gusti Allah niku ajeng napa salatipun kiyambak sing dos pundi niku nggih boten
kita mboten ngertos. Ananging kita kedah usaha pripun carane salatipun piyambak, ibadahipun piyambak niku nggih pripun carane kedah luwih apik lan luwih apik. Saniki isone kaya ngetan, oh sesuk kudu luwih apik malih, kudu luwih apik malih. Ngoten, ampun ngantos kok saniki wis apik, sesuk malah tambah ora apik niku nggih ampun ngantos. Lan ugi selagi kita tasih dipun paringi nikmat saking Gusti Allah, nikmat rupa kemawon, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat niku nggih kedah kita syukuri. Kita kedah syukuri. Lisanipun ngucap alhamdulillah lan anggota badanipun ya kudu diginakake kanggo taat maring Gusti Allah, kanggo golek ridhonipun Gusti Allah, golek rahmatipun Gusti Allah, kanggo ibadah marang Gusti Allah. Kanten nek kita kedah ngathah-ngathahaken syukur ya mugi-mugi kemawon Gusti Allah bakal nambahi marang nikmat-nikmatipun ingkang badhe dipun paringaken kagem kula lan panjenengan sedaya. Langkung-langkung wonten ing wulan Ramadan ngeten iki nggih kita tambahi, ora ketung sithik ya kita tambahi ibadahipun. Kala wingi umpamane sak lintunipun wulan Ramadan nyuwun sewu kadang aras-arasan anggenipun salat bengi niku kadang searas-arasan ngoten nggih. Dan wulan Ramadan mumpung pas tangi sahur niku ora ketung sedelo, ora ketung 2 rakaat ya nyempataken 2 rakaat kala wau. Mbok menawa kanthi lantaran diawali wonten ing wulan poso dipun darani nalika tangi sahur, mbok menawa saklintunipun wulan Ramadan mangke waget yo dadi enteng anggenipun nglakoni salat bengi. Kanten nek mboten dipun peksa niku nggih abot sangat. Kadang mripat wis ngantuk tenan, atis malih kadang udan deres ngoten nggih. Niku nggih malah abot oleh mancal to. Dan mumpung piyambak niku nggih sok digugah kalih Mbak Jimat niku 3:30 niku utawa jam 3 niku wonten andal niku nggih turu malih ngoten nggih. Ngoten. Keranten estu abot sangat nek mboten dipun paksa. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, menika ingkang waket kula aturaken sekedhik-sekedhik menawa wonten manfaatipun kagem kula lan panjenengan sedaya sehingga waket nambahi ilmu kula lan panjenengan sedaya sehingga samangke waket ndadosaken tambahipun saenipun anggenipun kita ngibadah. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita tutup sareng-sareng naos wonten ing dalem menika kanthi waosan kita mugi-mugi tambah berkah, tambah manfaatipun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kathah kirangipun jenengan pamunten kalau berkasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.